Nang pas aku. Gitaran ya, gitaran. Oke siap. Lagu apa ini? Wes sama aku. Kita rada mendung ya. Dingin kan mendung. Peteng mana lucu. Kini padang itu suara lampu Oh padang. iya iya. Terlalu padang. Enak coy. Gatel. Langsung mute kok gatel. Aku ora bagus. Gue ini gak ada langsung mute. Ayo dulu. Ayo ngaku sing enak deh. Namanya adem ya. Mau nggo kopi ya enak. Nyanyi kaya pas ning omah mbek ini lho. Nah, itu apa judulnya? Omah lawang. Iki ojo digawe sepanen. Mendingan mangan ketok goreng sing wis mateng. Urip iki ojo digawe sing mumet. Mendingan ngopi karo Rokok disumet. Dirokoke ora rokoke kok. kue aku mesti Tahu duwe rasa sedih. Gawe ono selo karo mangan segolo deh. dompet Tipis kadang marak sirah lu malah dirasi. dan kumpul Dan kumpul kanca ben sepadan guyu. Sian. Lah cah blung Wedi kowe. Oh meden-medeni cah kendel. Tapi ya, wong speakere double speaker Dolby kok, ambek Sukron. Suron. Yo maksudku iku sasi iki kok. Blung. Sukron kacang asem to apa Sukron? Lanjut. Ya, Alah. gitu. Ayo. Rata-rata porosan. Aku deg-degan. Tak kira jatuh cinta. Wah. Iya. Bisa jatuh cinta kowe ning ngono. Kadang kolot. Kadang terluka. Lanjut lagu kedua ya. Ayo lanjut ke terus. Ini lagu Rodosir apa kowe? Oh, ora apa-apa. Nganut-nganut tah gitar kowe. Soalnya aku Kayak pisang. Ora, aku sering bagi ya. Jadi sekali tempo Rodosir. Ya, udah berputar ya. Lupakan aku Kembali padanya. Aku bukan siapa-siapa. Wow ya. Aku konsen guru-guru mau. Ora HP ku kok. Suarane HP ku lek mau nada dirinya iku tok. Apa? Wes tak gendut tak silent kok. Wah, iki. HP ku elek-elek iki. Kacire Harmon Kardon. Kok Sodro? Apa aja Harmon Harmon Kardon. Sodron. Kardon Des. Lho ki aku ganti dek ingin ngene kontrem nih. Harmon Sodron kok. Merek terkenal itu internasional. Wow, Sodron ae. Kardon kayak ngeyel sih Badul Des malah. Kowe malah Harmon Kardon. Tuh. Itu merek terkenal. meden-medeni wong kendel. Betul. Silent bro. Silent. Ya aku tak silent iki. Kenal ini. Ayo. Ada cah kendel. Lagi ngene. Lanjut. Aku nak tak ketok nak kedelku teku sopo. Ya saya hanya ya. Profil aku. Nanya. Lanjut. Aku apa iki ganti? Lagu sing ceria deh daripada suasananya kayak gini kok. Ayo. Ngono kowe marah-marahi untuk kowe bareng. Wis tak silent. Tenang. Ngono kok wedi. Wah aku berdiri di mana suara ngono nek ame turu ya ora wedi. Ora wedi. Wedi lemah kali ya mesti. Durung bleng.
Sik lagu sing ceria ben awone kepenak. Gak ngono aku ah. Nih, Terus ah. Sama-sama. Iki HP 6 suarane HP 6 iki. Apa nih? Silakan. Enggak, wo. Duh, HP ku tak silent HP ku kok. sak silent lho iya. Enggak, wo. HP Enggak, HP ku ming. HP ku biasa. Aku suarane iki poliklinik biasa. Salah, Des. Poliklinik rumah sakit ta apa? Poliponik. Lho yo, HP ku HP biasa. Poliponik. Iya. Ora poliklinik. Berobat to apa poliklinik? Enak-enake wong ame layah-layah. Ono sing diomong. Wah, karo HP-ne carike ya kalah. Salone tak salon aktif. Malah ora ngepenak-ngepenake wong jagong. Ya Allah, ngene iki ya penak sepi. Iso layah-layah karo ngenteni lurahe. Are ngejak jagong ning kene kok malah ngene bocah-bocah wis durung do balik. Kok sepi nggone. Dawane trintit. Karo ngenteni lurahe malah udan ricik-ricik. Atis ora ana kancane. Tak layah-layah sik karo ngenteni lurahe. Ini iki kepenak. Suarane nadaku kok mana suaranya ini? Janjane apa iki? Ora ora teko-teko. Wes tak anu ae. Kale omah. Tak turun ning omahe. Ngenteni lungahe ra teko-teko. Tadi ada kesel. Balik sae. Sakno cari jan kurang ajar tenan. Kulo ngerti bocah-bocah jagong ning pos ben supaya rame. Njuk ngene njogo keamanan malah diwedeni swara kaya ngono. Ora arti ya, HP ku ngene iki. Swarane home theater ning pesen ning adoh. Ayo, cari gagah gede dhuwur swangar. Ngecat mulai alasane grimis. Lucu malah. Jale sing mesti ora cari. Meden tatapan karo ndek ngono adu arep meden mlayu. Malah ndek mulai baru sepi ngono. Tak bel lagi ya cari. Ora usah. Sing kene ae, bae. Kuwi aneh ae. Aneh ae ben rene njagong. Wes. Aduh, sik karo ngene cari 20 minutes later. Ini garung sepi ya, ini suasanane. Ben bocah-bocah do jagong ngene ben rame kok. Cari ora moro-moro. Omah ya kene kono ae. Grimis malah sederes ngene. Bablasen dan terus ini malah rasa mulai. Mulai ya, dan terus malah payah. Mulai. Ini bukannya aku wedi. Ini cuma yo wayah atas yang rangkul lali gue jaket ini. Sambil ngono grimis wah mending roto. Mending mulai balik. Aman-aman. Sing kok tak bel karo warga-warga kono. Sing kono tak kon jogo omahe dhewe.